Apa iki jane aku ki. Ya anak sampai dede kerdus ya cah kurang ajar. Tentak tung-tung jere kowe iki. Gak eling aku nek ngeden kok piye? Gawe teh ya. Gawe ki nayo ngedene le. Gak popo. Minggat kowe rasa. Mah aku mah. Ya Allah mah. Ya Allah Gusti delok dilai keranjingan iki guys delok. Gak pasok gak gede rezeki. Deh. Pi anak wong iki le. Ngawur saiki. Le. Yo bene. Susune mbok ejas ae. Lah kek tami iki paling lemu kowe. Sing kiwa petengen. Deh. Enak ya susuku. Enak ora? Alah. Wes dah mirip weh, mirip piket. Mah wes ora wes dah mirip. Anakku pe mbok ade kerdus. Tak anu tak. Tak usir. Aku sepetan iki dilrah wae. Ya Allah, kira di terus iki neh. Lah sepetan tidak video. Walah, biasane lho kae bedino. Lah kan nek kae, saiki aku kan ada rezeki dadi gak. Nek kae kan gak ada. Kau melupakan aku. Iya. Buak. Tak buak kowe. Kiri gak bener gak? Sapa? Iki tak nang. Roti. Halo cantik. Mbak aku nyuwun iki. Ora, iki lho, putum pe diade kerdus sampe caki. Bagus. Kau, it's ready wae. Ayo. Enek lo videone lho. Enek lho. Sumbangan jadi. Iya, Mbak. Ora nang Mbak ya. Ini beda lah. Masa rai banget ya. Sumbangan ngono ki, Mbak. Ya Allah. Lai. Rai lelahi. Aduh. Buka berkat mak. Nggih, Mak. Apa nyuwun? Enggak boleh ada delok. Tak cari Sampai kabeh. Erna wis siji, Duwik wis siji. Kok mbok kon ngepek kabeh? Nah, timbang. Duh. Karek jupuk wonge. Iki lho, Dil. Ini mau sate. Kasih mie apa sama mana? Mik dileh. Susu apa tajin karek kok susu apik ndak susu dituku saiki. Kan isih nusu no maksudnya. Alah buke bakul susu Kok kok. bakal susu malah apik? Jadi sopo? Bu mak minuman susu saset kuwi. Iya. Lah iya. Pekno susu. SDM lo murah 20.000. Kene. Aku sampe malah aku Mbak. Sing cilik iki. Kowe gen gedhe kowe kan cilik. Ambek rezeki lo gede rezeki. Sekot. Wis gak iso kuwi. Murah aku Mbak. Aku kan biyen ngombe sekot. Celuk kowe Dil, ndek mang mbok celuk pus ngono langsung mloro. Aja kardus aja mbok gowo, engko ndak ero, Oke pulang Mbak. Enggak, tidak mau. Pulang nendi. Wis mak. Ini buri. Guys. Dilengko tak juduli ngene lho. Dek Rizky anu, apa dipaketno Dila. Gen anu kayak ganti ucet per bisa. Ya kowe. Kowe ireng ambek putih Iki gak putih nemen apa bar brosot neng pawon. Iya wis Rama wis kandhani Pak kok. Kuwi nemane putih. Oh, Mbah. Ireng mbek putih nganu, Dil. Putih apik. Aku ya seneng sih. Lah. Apik Gak apa-apa. Iki bagus. Mbak Ida gak sido wonge, soalnya Elsa loro. Iki bagusnya kayak Rizky ya. Mah, gak anakku ra kok kucing. Iki bagus lho maksudnya. Mbok enek produksi nayong soalnya. Kuwi lha apik ya Nandil. Iki telur lah. Ambek hitam kuning. ambek putih ya. Apik anaknya. Serodok gak seneng kan iki ya apik kok. Iki biasa lah lho. Iya kru Mbak, iso. Galak. Iya, Kaya aku. Wes kowe anakku ki ndekane. Kuwi engko entonge matake lali mbok nggo nganu. Sing butut bundul kuwi tak ombah iki. Aku gak sing butut
Kopi enggak sing Tak putih ono ireng. wong digo kancane iki lha sing dawa kuwi. Mbak Dila, apik sing putih ireng. Putihne apik. Loro putih iki ya. Loro gak apa-apa. Nek loro ki enek batore, Dik. Iya, engko sing loro engko tak kono njupuk Irna mbek anu Mbak Dewi. Tenan, Mbak. Iya. Ora apa-apa. Ngayal wis sing penting. Dikai susu ya. Iki jene mboke siji mumpung Sing mboke putih ora. iki aku seneng apik aku. Sing putih. Sempake ngene apik. Sempake ngene. Kandhane loro pende batot jene ben ora stres. Kan gak stres kok Hani. Hani nek ora batore stres. Tapi iki rada kurung ki apa kurang mik lho kroyokan. Mau iki koyoke nimo Dik, tapi nek Engko mbok gua tak edil. Menyek mbok kowe. Oh, murah. aku wis sing Dhisik sing mbok nang pasar kuwi aku yo ngesakno. Sampai tak kene pasar berarti pek wong lho aku yo ngesakno. dhisik cek mbok asline cek putih. Yo untuk malah kira mak anake mak. Kapan? Heeh. Iku mbok dhisik putih. Yo coba, Mbak. Mbok plesteran apa? Hei. Ini kita plesteran ya, Mbak. Iya kan. Iki lho lucu buntut ta, Dil. Dilu ya. Iki apik telon malah sing kuwi hitam kuning. Kowe nek roh warna telon nganu Telon ki hitam kuning putih. nganu Dil kowe. Nek roh warna telon barang. Iki wis gede lah, mbok ndek kaya mbok iki bayi langsung ora mulih papate aku ngopeni tak kei ngombe tajen apa masang. Kae mboke. Engko sing siji wis nak Chandra. Iki lho Chandra pacare iki lho Dila. diwuti lah ya. Koyokan. Nggih. Nek sing iki ndek sini. Iya apik kok sing karen kowe. Ya candrane baik apa gak? Baik. Chandra nek Hani ndek kae gak baik. Ke Chandra, nek sengok nek sak ngono ya lah. Iki mah. Oh, manut-manut nok Dil. Loro. Nang gendong. Ya loro ya, Mbak. Ya, ndang. Anu ya. Iya. Mbak Dila ya, Dik. Men aku ya. Aja mbok sia-siakno lho, Dil. Kowe ngopeni kuwi malah rezekine lancar lho biasa. Kuwi mang anu baru blusuk pawon mangane gak iso putih. Iki lho, jenenge gedhi iki, apik. Yo. Sing ki lho ireng putih malah meneng ae. Malah apik sing ireng putih iki. Aku sakjane pengen ngeh kuwi tapi kok mboke jek maksud kuwi. Mboke jek kok malah enak. Aku ya mare apa? Nek ngene lho. Ngono ku lho aku terus taun calno. Padahal Mbak sini aku yo ngono, Mbak. Iki guys, guys. Lucu. Ayo malah Mbak Dila ya, Dik ya. Itu nek meneng kok bocah yo delok digendong ki meneng ae. Manut iki nurut iki lapik. Rizki. Ora. Biasa gede kanang lho. Iki wedok lanang tak ngeri. Iki tapi lucu ya, Dik. Apa Jarang nek cilik gak wajah putih lucu. Yo tenan emang Dila yo milih sing putih kuwi ya, Dil. Iki ya apik tapi ndase gede iki. Iki lanang kaya. Heeh. Ulune lo beda delok. Wes, Pak. Oh gak iki brose pawon iki, maune putih. Lho, ora ulune lo beda sing siji kaya ulu anu ya. Anggore. Alus sing siji ulune ulu anu ya. Pendek. Kalau Mbak Dila ya, Dik ya. Wih. Oh, dia di sana ya, Dik ya. Aku ngono yang masakno, masakno. Gak apa-apa, Mbak. Gak apa-apa malah Mbak Dila. Mi iya. Iya, aku tak ngiki. Kanan kiri. Ini Mbak Dila ya, Dik. Anu, meneng sing iki. Meneng kabeh, Mbak. Iki kok cerita diwujud jangan ora. Cuma aku malah nyatek to ya. Kok meneng ya Dil melok kowe. Tapi kucing ini menandakan orangnya. Nek wonge baik ya meneng nek wong. Jare. Pilo, Mam cedek apa tuh? Cedek. Kan terminal. Anu, sing tas ngono kuwi. Tas kuning kok ya? Pahlawan. Nggih. Mangke ape tak kei tas ngono kuwi dhek wedi nek ciblok. Ya wis kuwi lah gak apa-apa. Wis ki. Mas Rifak iki ya tas ngono kuwi lho. Oh gak, ki ngene carane. Carane ngene. Pasti saya ning tas ulung nang brosot. Ya yo, malah Mbak Dila ya, Dik. Aku seneng kok anggora. Iki ya apik. Putih ireng. Malah Mbak Dila ya, Dik. Astagfirullah nek ngomong ping 50. Malah Mbak Dila. Sayang tenan nek kucingnya ngono kuwi. Malah Mbak Dila ya. Nek Rizky melok Mbak Dila ya. Aja gak dari. Iki gak apa-apa. Iki gak apa-apa. Aku jane yang ngono kuwi ya kudu nangis ngesakno kok dipisahno karo mbok. Gak apa-apa ki debane apik karo mbok. Gak kucing. Cuci tangan lho bar temen anu. Gak apa-apa, Dik. Yo mbok bane apik kok dadi apik ya ning kono. Engko dusi. Langsung mulih rasa mampir-mampir kok nek anu. Heeh. Aja sing kono ya, Bro. He. Ini lho. Lah samping ku lho, lah kono. Ojo peso. Mungkin ae. Jojoh ora didelok Rizky sik. nek disilak ya gak apa-apa. Dijak. Hmm. Nek Seminggu ki, Mas. aja lah. Aja.
Engko gak mik engko. Ndek kaya moh kok dile ngono. Yo, kayak meteng ora gelem. Sopo? Sopo? Tanggaku. Ada yo Rara aku. Aku Rara iki. Kok nek sesi jaluke gak apa-apa. Aku kan mbok iki asline tak pengen. Mbak Ida emang ya wis ngene, aku ki ape ngomong wonge kan Elsa loro kok ndak ketoke Dek kaya apa jeneng kok ndak alergi ngono ya permisah soalnya nek sing komen Mbak mending kaya kucing apa hewan-hewan dijuali semua engko dine anake alergi terus wonge Mbak aku ketoke gak sido njaluk kucing iya aku mau ya apa ngomong ngono Mbak Jenenge sapa sing dijual? nang sampean loro wong Resep. Mbak cek kok bintik-bintik Jenenge gak Piye, no? dijual. Sapa sing njaluk tak kei juga nyampe. Wes aja mbombo kok nek jolo wes. Udah mulai. Ki lontang anu sik. Loh, mangan. Tapi kamu cuci tangan dulu. Ya. Tak ambil nasi. Ngono kok pengen lemu kok Rizky. Film kayak aku. Rizky tak mie 3 minggu lemu Tapi aku mau mie. Kowe kok mbok pangan pendelku malah protol kabeh iku. Ma, terima kasih ya, Ma. Wes gak leren nyampe sik Adil. Gak mungkin sik tak es. Welik kowe mergo rupanem. Kalian siap. Gak biasane. Sik oklo durasine kurang sak. Encrit 5 detik lho. Han dulu kan ngesakno Han. Es kuesku. Romo megal ya. Megal nak kula. Hati-hati. Ndak, cah kuwi ndak anu, cah ki rawar. yang gone kucing. Masa? Cah ki warga kene kok. Kakakku loro nih. Kakakku loro. Ndi? Megal mbek merah. Tak corek le merah. Ya kok Pak emang ya ning kene iku mrih mak ugung mending ngono kok suwi men ndek mangan Pak wis ana. Tapi kang delok yo paling mulih yo. Mbah Japle mulih paling. Atus ning kene misan lah ya ayu mulih rek. Ndek kae mbek mel-mel yo. Saiki gak. Maksudnya saiki gak adus ning kene ndek yo. Mbek sapa cok iki? Dia. Iya. Wes dah mulai Dil kayak kesel kok dijak omong mbok wae. Hati-hati ya. Terima kasih ya, Mak. Mbak Lipa. Ya. Jalan ya metu kene ki termos. Tengah turun pinggir. Iya. Mau nyasak lho. Iya. Siap, Mbak. Terima kasih.